Sa. Sesuk bengi kowe rasa jarikan. Pripun, Pak? Nganggo training wae. Ajarikmu jebol nek carane ngono kuwi. Jebol. Ora, sesuk dikumbahi nang kali. Nggih. Ora melu lho, kok injen. Heh? Ora melu nek aku umbah-umbah. Aku medun sik nang kali ndelik sik. Iya. Ndelik terus kowe do umbah-umbah tak colongi. Heeh. Iki sapa iki ana gambare kupu-kupu. Dicolong terus dinggo. Matur suwun. Di ngapura ya Mbak Ria, Mbak Tika nek polahe anak buahku siji kae jan ya wis ora kaya wong. Dimatke. Padake demet. Apa? Padake demet ya wong kok. Demet ki apa demet? Demet medi-medi. Apa? Medi-medi. Memedi kok medi-medi. Medi. Yo, Mbak Elisa Orkarus Alaso iki sindenku sing blesteran saka Sulawesi iki no. Ya. Diaturake monggo. Yo. Oh. Berarti lensane wis kentekan iki. Heeh. Tolong nganggo kacamata. Ora ya, Pak. Heeh. Iki ben ra ketok iki lho matane rada iki apa? Bengkak. Oh. Mergo ngantuk. Ya ora apa-apa wong kewajiban kok ya. Iya, ora ning Pak jan ben nganggo kacamata. Ya kadang-kadang yo nganggo kacane, kacamatane, kadang-kadang yo nganggo lensa ngono. Lah iya, ketok peteng kowe nek nganggo kacamata. Iki pancen kacane sing larang. Oh, kaca larang. Tareti ya. Iki kacane iso malih-malih dhewe. Engko nek lampune biru iso biru, lampune abang iso abang ngono matane. Oh, aku lagi ngerti iki kok ya. Iya, ngono ta. Kok kacamata kok kacane iso malik-malik. Iso malik-malik. Mbok golek kacamata sing malik aja kacane. Apa? Matamu. Mataku kok malih abang kowe mlayu. Matane kok anu lampune abang, matamu malik abang. Lampune ijo, matamu malik ijo. Kuwi malah apa-apa lho, engko suwe-suwe matamu dipasang ning perapatan. Dinggo apa? Ayo dinggo lampu bangjo kae. Sesuk tak pasangi sing siji ijo, sing siji abang. Ning paseno nek tak delokke ra entuk minger lho. Kok nak bingung delokke mataku. Ora wis apik ngono kuwi. Iya. Iki kok tok anggap blesteran. Iki bapakne saka asli bapakmu saka endi, Sa? Sekon toli-toli. Saka endi? Toli-toli. Sekon toli-toli. Saka toli-toli. Oh. Ibumu? Lembelu. Kowe tak totok gundulmu lho kowe. Takoni apik-apik kok malah saka lambemu. Lah yo tenen kok aku jojor apa anene. Heeh. Lambelu. Lambelu maksudnya Lambelu Pak Seno. cangkemku ngono apa ya? Oh, di dusun Lambelu. Iya. Ibu saka Lambelu, bapak saka Tali-tali. Oh. Toline bapakmu kuwi. Iya, tali-tali ngene bapakku. Ayo bener, ya mula anak-anak ya kaya ngene iki. Lah iya, saiki wis kondang iki wis viral, wingi wis mlebu net TV. Wawancara karo si Sule barang. Oh iya, ya syukur ya Mak. Iya. Men saya berkembang. Padahal mbiyen rekoso uripe. Wo. Nggih. Mbak nalika tak kukup awake kaya biting kae. Kok kaya biting. Mergo kos to nek Yojo kos panganane mung Indomie wae. Kuwi utang. Saiki dadi sinden terkenal. Wah, nek jajan nek ora sosis ora. Iya, ya wis gleleng kok ya. Spaghetti ngono. Apa? Spaghetti. Ah, kowe sing aku ora seneng karo kowe ya ngono kuwi. Piye kok Nek kowe wis dadi gelem dadi wong Jawa, nyandang Jawa, panganane ya Jawa wae ora spaghetti. Kudune apa bakmi Jawa? Nah, bakmi Jawa, terus nek cara kene mie kopiok. Mie kopiok iki piye? Mie kene ana anu Di khas. kopiok ning endi ning? Wonosobo ki mie kopiok ana. Oh, mie di kopiok. Iongklok kok mie kopiok. Ongklok. Mie ongklok Mie terus ongklok ki piye? Mie ongklok. ya wis mie kei banyu ngono wae engko ora mie. Aku ya ora dong lit begawe piye kok takon aku sing penting jenenge ana mie ongklok. Oh iya. Iya, malah Jakarta kono ana. Apa? Sak panggung dipangan. Sak panggung dipangan apa nih? Ketoprak. Oh iya, ketoprak. Ha iya kono. Ketoprak ki pertunjukan ya padahal. Ha iya dipangan karo wong Jakarta kono jenenge ketoprak. Ketoprak. Ya, ciri khase dhewe wae.
cintailah karya bangsamu. Iya, rasa sok mangan spaghetti, hamburger. Kowe ndak memberi kekayaan karo wong mancanegara. Iya, tur memberi kekayaan kepada bangsa sendiri. Bener. Upamane piyai Petangaran kene iki panene panen telo. Lah wis kowe mangan saka telo kuwi kan memberi jenenge rezeki pada petani Petarangan. Iya, bener. Spaghetti iki panganan apa? Panganan sampah, junk food. Apa? Junk food. Jambut ya. Ya kuwi tanine ya mung dari telek, ora dari daging. Dadi apa? Dari telek, ora dari daging. Junk food. Jan bocah iki nek omong waton cobloko wae dadi telek. Kuwi kaya ngono, makanan sing kaya hamburger, barang kuwi makanan sampah. Dadi ra iso dari daging, dari telek. Ngono. Ditelek dengkulmu mlocot kuwi. Iya, ora apa-apa ya, Mak. Sekek dalu bapak-bapak ibu-ibu. Kula sowan mriki nggih pangapunten nggih. Kahanan ing ngaten iki bahasane peletetot-tetot. Ting pletotok ora petot-petot. Iya, ya ora apa-apa. Ning kabeh seneng karo kowe. Justru kamu itu tak anggap sebagai pemicu, pamecut karo nom-noman saiki. Ya. Kowe sing blesteran ora Jawa asli kowe gelem nembang Jawa. Sing wong Jawa asli kadang kala ngunekke tembang Jawa ki tembang kuno. Lah kuwi sing marai nglarake ati. Iya, padahal apik ya. Lho, kowe mongko pelajar. Kowe dunianu sekolahmu ora cendhek. Nek kowe gelem nyambut gawe liyane kowe iki iso. Wong kowe S1 ya lulus. Saiki S2 ya lulus. Psikologi. Ning mung trima ning budaya Jawa. Lah kuwi sing tak acungi jempol. Nggih. Ramen Pak. Wetrian nggih ngaten. Napa ujian, kula ujian tesis, ujian skripsi niku nek kula mboten tenteratak nggih stres, Pak. Dadi kula ujian yo tetep nyinden. Ngaten niku dadine niku malah sing marai napa seimbang otak kanan otak kirine. Saiki sambel kowe langsung nyandak banyu. Woi beda-beda Pak Seno. Ning Jawa Barat yo beda. Lagune cengkoke dhewe-dhewe. Nyeram biai noswan toro banyu ciri khas Banyuwangi ya pancen kene iki kok ana. Nggih, ngoten nika. Terus mengke wonten sing bengok-bengok. Ayo wadyon. Ngono kuwi. Bengok-bengok. Bengok-bengok. Ayo wadyon. Ngerti karepe ayo wadyon ngono. Apa kuwi? Kan kok sing nempang wong wadon. Wadyon tapi ngomongnya ayo wadyon. Oh, nek wadon ki dadi wadyon. Iya. Madang ya dadi madiang. Madiang iya. Oh. Pipuis. Ya ora pipuis. Apa? Masa piye pipuis? Nah, pipis dadi pipiwis. Pipiwis. Oh iya. Pak Seno kebelet pipiwis. Ora. Tekan ngendi ya? Syukur. Sesuk kan ora mulai. Iya. Wis ora mulai pirang bengi kowe. Aku wis ra
ora bali kos wis 7 dina. 5 dina. Seko tanggal 8, saiki tanggal piro? Saiki tanggal 12 wis. Hah? 11, 8, 9, 10, 11 wis 7 dina. 4 dina. Ora bali aku rem. Ya. Sesuk saka kene pindah meneh ning Kaliangkrik, saka Kaliangkrik pindah ning Demak. Ya, berarti isih berapa hari? Raiku lah kowe tak omong, Raiku nganti kaya aspal. Ben dina ngukur aspal wae yo. Lah iya. Aku moyo karo nyambi ngenek barang tekan kene mau numpak bis lho aku. Ya ora apa-apa ya. Numpak bis karo Pak Geter, karo Mas Wahyu, karo Mas Mantri, numpak kowe bis. tak omongi sik lho. Tak omongi, sesuk awan kan nganggur. Sesuk nganggur. Sesuk. Wayangan sesuk awan. Iki aku wis matur karo panitia, gandeng kanca-kanca kesel. Iki penabuhe dalange saka nggone dhewe, penabuhe tak jukekke saka Kretek Wonosobo kono men awake dhewe iso ngasuh. Bagus. Lho aku ki perhatian karo kanca-kanca. Luar biasa, baik hati tene. Sesuk sinden-sinden tak arak ning kali ngisor kono kae. Ono kali. Do umbah-umbah ya. Kok ndak ora ganti? Ya iya, ayo berarti ada wis sida ngumbahi cawet sesuk. Aku rayu ketwingi yo. Ket wis betang. Tak omongi to. Genten yo. Tembung kaya ngono ki aja disebut. Iki nang pahargan gede kok muni cawet ora. Umbah-umbah. CD. Celana dalam. Nah, kuwi luwih sopan kok. Katok jero. Katok esuk dikumbah. Katok jero isih ana basa kramane meneh ra? Apa? Ora ana. Katok apa suwal jeroin. Apa? Kancuk. Ayo, celana nglebet. Arang dhewe celana lebet. Celana nglebet. Celana lebet. Sesuk do dikumbah ning kali kono kae ana kali bengi. Ana kali ya. Ana sip. Do adus ngumbah do dicendelke engko tak colongane nganggo githik. Bola. Colongi Joko, apa jenenge sik nyolongi Joko Tingkir apa? Joko Gendeng ngene kowe. Joko gendeng dengkulmu. Joko Tarup. Joko Tarup. Joko Gendeng. Ya, terus. Lalan kita lalas angker Kang Yuk. Aja tak tanah India. Nek nembangke ora karo nginguk mangkok. Jauh delok. Eno borjo ora selak ya ngelih. Kencot. Apa? Kencot. Kencot ki Banyumas kencot. Oh, kene apa ning kene? Kene ya keprigi ngono ya. Oh, keprige. Heeh. Keprigi kabari ngono. Gumeliaring. Sing gering kon mangan sik. Sinten Pak? Oh Mas Soliki. Gering lagi. Oh gering, pijeti po Mas. Mumet sirahe sa. Oh mumet dasmu. Oh salah, mustakane mumet Mas Solikin. Njaluk didak idas sirahe. Didak-edak. Taman Sarinoswan Toro. Ya, mangga dicampur dangdut ya lho penak. Iya. Kaya kendangane Mas. Kula ngelih ceret riyen nggih.
Iki rumangsaku sinden kok karo nyambi. Lah ya cerete engko tak samplak buta, mengko repot. Mending disingkir-kir yen. Ndak cerete. Nggih. Digrujuke sing rebab. Aja. Yo mangga sambel kemangi.
Kowe iki sinden wae bakul sayuran to kowe. Niki wae bar ngenek mau. Oh, bocah-bocah bocah kasih. Iya, ora iso alon wis. Matur simpan nuwun nggih, sedaya mawon. Nggih. Ya ming kurang halus cae jane wis sampe ming kurang halus. Wis gek mangan burjo. Wis ya, engko ndak selak entek kancane iki soalé doko-doko. Ngono ya, Mak. Mbak Elisa, iki mau Mbak Elisa Or karo Salaso. Ya. Wis S2 ming trimo nyinden. Ya, jane arep nggo nglumpukke dhuwit arep nggo ngamerai gelar doktor. Nah iya. So anggris merai gelar doktor wis ora gelem nyinden. Ya. Janjine isih gelem kok, Mak. Iya, dadi pangkat ki aja nganti terus diagawe. Wah, aku dokter isin aku nyinden aja. Ning sing penting becik lan apik tetembangane. Ya, pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Mbak Ayu menika wonten transferan saking Pak Tristianto. Ya, ki paling ora ya diutus karo Pak Tumiyono nek ora kleru ya. Nyuwun gending pepiling. Oh ya. 500.000 kagem Mbak Ayu Purwalestari. Ya, ini nggon aku duwite. Ki saka Klaten nok sing nyuwun. Oh ya. Diaturake, Mak. Monggo. Dibawani jumeneng mengke dikurke bareng-bareng sampeyan sing bawa jumeneng. Ya. Mbak Ayu Purwalestari ki kancane Mbak Elisa yo kancane sinden-sinden kabeh. Iki Prastiwi jan sida ora menyang Vertigo. Oh. Sindenku sing mlebu ning grup PS4. Oh, apa PS4? Paguyuban sinden 150 cm. Dadi dedeke ming 150 cm no. Iya. Monggo diaturake Mbak Ayo bawa pepeling, Mbak. Ya. Saking Bapak sinten, Pak? Bapak Tristianto sing nimbali awake dhewe ning Karangdawa nek ora kleru mbiyen iki. Heeh. Matur nuwun sanget. Ya. Dikes napa? Lumantar aku. Dadi masuk ning rekeningku, sesuk tak cash, rasa kuwatir. Ya. Besok kapan, Pak? Sesuk-esuk. Kowe kok kaya ora percaya karo aku to? Nggih, mbok rada piye ngoten lho, Pak, kula iki. Nyo saiki nyo. Ndi tasmu? Tasku mana ndi? Ndak dikira ngapusi aku. Iya. Isin ning ngarepe piyai akeh, piyai petarangan. Waduh. Ora ana eketane. Nggih, santos-santos mboten napa-napa kok, Pak. Tak goleke. Tak gresek-gresekke aja kuwatir. Iya. Arep dicaosi. Saiki sisan kok ndak rewel bocahe. Nah. Oh. Siji. Walah. Aku ki mung sangu 450 no. Bener? 100, 200, 300. Nggih, bejan kula elingke mawon. Nyopas kok. Yo. Nggih. Pas. Wis. Aduh. Iyong. Nyonya ndak marahi penyakit. Wis utuh. Kula itu nggih. 500, heeh. 1, 2, 3. Iki wayangan kok kaya wong tagih utang-utangan to iki. Awat, 5. Nggih, pas nggih, Pak. Wis gak nembang sing apik. Iya. Dah, Pak. Oh alah, sone aku gah nek ditransfer. Iya. Dit 500 kok marai geger. Iya. Nggih. Neno. Mangga. Rukun Islam kang 5 puniki Neno. Lelo. Aja padha ditinggalke
angka siji kang angka loro solat dene kang wah iki top no top piye iki lagi pisan iki channelku sing streaming hanya satu channel iki ngancik piyai sak donya le nonton 21.000 oh iya dan menjadi trending topik ning nggon apa jenenge iki YouTube tegese upama ana sing streaming lagu-lagu pop lagu-lagu rock kalah kabeh channel awake dhewe iki ning dhuwur dhewe no iya mak iya wah seneng aku nek wayang iso mekar budayane kaya ngene iki iya terus Ramadan nindakno poso kapat zakat ping 5 ngibadah haji enano rukun Islam sampurna. Penonton ki ya suwe-suwe igo piye mak iki lho layang siji isine 3 layang tur duwite meng 50 ayo dadi ming do titip-titip iki ana sing anu aku sisan wah telung saking kula kawula saking petarangan kemawon RT 01 NRW 02 nyuwun langgam Sriuning Mawibowo sugeng dalu bucange kawula saking Kukuban Bansari Desa Campuranom nyuwun langgam Podang Kuning Sesideman Mawibowo saking petarangan 01 RW 02 nyuwun Gelang Kalung Slendang Sutra Kuning ya jadi kita telung layang sak amplop iya Berarti perlaku pinten niku? Wis bayangno iki Ciro Lupat Mo lagu 5 ya dadi iki 10.000 iya ora apa-apa iki lagu bajakan kok no iya mangga ayo bareng-bareng ibu-ibu waranggana dikumpake kabeh us jumeneng wae Mbak Ria Mbak Tika karo Mbak Cita ya karo Mbak Neti ya kabeh jumeneng lagu pepeling ya ayo dideleke sik borjone heeh ya monggo yen diceket-ceket nek pepeling ki nek rakur ora gayeng ya monggo ya Mbak Ria Mbak Cita Mbak Tika karo Mbak Mina yo tak tuntak engko isih teluk pirang-pirang lagu iki no jan pinter tenan iki iya mangga
isa jangkepe yo Ciro Lupatmo sing papat munggah. Ya, sing keri Mbak Cita. Oh iya. Mundur, ayo gegeblak ayo. Iya, kepareng nyekar apa? Iki pamundutan sing telung pamundutan iki mau diaturake no. Ya. Wonten sing nyuwun gelang kalung slendrang sutra kuning, podang kuning, sesideman seriuning. Ya. Arep milih sik endi? Sesideman, ya diaturake sesideman. Mbak Cita iki saka Purworejo. Oh iya. Neno, iki nek ora disengkake lagu-lagune engko wektune entek. Iya. Monggo. Wiwitane handerek sang bekek kok handerek sang bekek priya bagus kang olah sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kayungyon selendang kuning kang saking
wasis wasis hangumbro wah ngrum ya cengkoke nggawa dhewe-dhewe kok angung marang bendoro ayo terus itu rasa semelang ora ngrum marang bendoro nah ora nek di anu seneni karo pengedrame Slamet Pitung on enana Tia Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sesidheman luwe bace paten ana ya monggo luwe bace liwat kincanging alismu liwat kincanging sesideman ki lagune ya penak anune ya penak iya monggo enak urip
Yo. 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 Masuk. Matur suwun Mbak Cita. Ya. Asli saka Purworejo. Oh. Apik ya, Mak. Iya, dadi suarane iki dhewe-dhewe swara Purworejo ya ngono mau. Loe becek. Swara weteng no. Oh, dadi swara iki werna-werna, ana sing swara gulu, ana sing swara weteng, ana sing swara nelos ya ana. Ya. Ki mau Mbak Cita mau nggunakake swara weteng, mula metune ya rada cilik-cilik kepiye. Iya, pancen yo bener ya, Mak. Ki akeh banget gelang kalung ya ana sing kepareng nyuwun. Ya. Slendang sutra kuning ya ana. Ya. Podang kuning ya ngurung. Ya. Langgam sriuning ya urung. Ya. Liwung ya urung. Waduh. Se pirang-pirang ya, Mak. Iya, ning jroning wayang kuwi ra ana rong adegan suka-suka parisuka tegese rong adegan mau ana nggon limbukan karo nggon gara-gara ora apa-apa. Mengko diaturake nggon gara-gara no. Ya, sing urung iso diaturake nggon gara-gara. Saiki presiden sing tak dawuhi maju ning ngarep rombongan meneh. Oh ya. Rombongan saka sapa ya? Ah iki nek ora ana Elisa, ora gayeng ya Elisa iki soalé polahe iso tekan nggon Gambang bareng kok. Iya. Ayo Elisa terus sapa jenenge Ika, ya. Terus sing loro Mbak Tika karo Mbak Ria, ya. Men diajari ngedan karo Elisa karo Ika, ya. Lagune apa? Liwung. Oh ya. Ayo gawe wis wong papat ben liwung kabeh, ya. Liwung. Pak tambah ayu, Pak. Heh? Apa? Tambah ayu. Kowe kok ngrekasake kancane lho. Ayuke sawake lemu ora joget malah pecah ngenggon malah. Tiba maksudnya. Ya. Diaturake. Diadili wong ati tor. Ya. Lho, citaling guyu nganti ditutup. Iya. Ayo monggo. Ya diaturke cah papat. Ya sing dirijen joget anu Lisa. Ya tengah. Ya. Wis soalé sing polahe ora tau aturan kuwi dadi. Isih kaya ketuntun ning alas ning Sulawesi kono. Ning ngarep. Ngono. Ya dadi sing loro iki alusan lho iki sing apa iki Mbak
Tika karo Mbak Ria iki ketok lho, ketok. Lek kedhep mripate we. Ketok nek alusan, nek sinden biasa iki nek kedhep tenang. Kaya Lisa kae wis ora ndek aturan. Nek iki nek peluru iki nek kedhepe. Nggih mboten-mboten niku to. Kedhep wonten. Kedhep ngene kok barengan ora bali-bali bol turu. Iya. Ya mangga. Dadi yo dados. Dadi kowe iki nganggo aturan. Iki ndelok apa to iki jane? Bukan sana ya mesake kok ya. Nuwun, Pak. Iki kira ya ora kulino. Aku iki urung duwe bojo barang ngobahke bokong sak penake dhewe. Lho kan. Oh ya ngono. Iki ana sekrupe apa ya? Mboten. Iki semangat. Kamaran semangat ngono. Semangat apa kowe ora nembang to? Hah? Ora nembang to kowe? Nembang yo. Oh, matane ra weru. Matak-matake. Kowe ditempleke iki lho saksine. Apa Mbak Cinta ngomong apa? Pani kowe? Oh, jane. Ya manusia hutan ya ngono. Mulai ra karu-karuan ora. Mesake sing loro iki lho. Pripun? Anu apa jenenge iki? Ponte lho, Pak. Cucuk lampah iki. Cucuke sop? Cucuke piye to? Cucuk lampah iki nggon manten karo alusan ning nang ning nang ngono. Kok kok begijikan ora? Lah sesuai lagune lek wong ya ngono kok. Ya mesake sing tuk iki arang kowe rung duwe bojo kok. Kowe rung duwe bojo polahe sak penake dhewe. Iki nek duwe bojo nek nganti bojone engko tekan omah pangling. Kok dadi kaya ngene iki urip polah piye, Bu? Iya. Monggo, ya. Rada ngarep ora. Oh iya iki wis ngarep. Pane. Yo. Lho, wis sik dikawe alusan manteng. Mengo ngene iki. Mo alus ngopo-ngopo mengalon, ngopo-ngopo alon ngerti-ngerti semaput ayo cilaka. Ya mangga. Pertama lak beko alon riyin. Oh iya, heeh. Aku paham aku. Ora entuk langsung nganu ya langsung cepet-cepet ra oleh, Mbak. Alon sikil. Nek wis bubar kae gak cepet. Nek bubar cepet. Ha bubar penontonnya ya bubar. Kowe ya radong kuwi ya. Elisa iki radong kuwi. Iya, mangga ayo. Ayo do mati po ya. Sabda Pandhita Durna. Ya wis. Sabda Pandhita Awas. Riyoke. Sing sinden loro sing sisih kono kae didikan gentho. Ha iya.
Sing kene alusan dadi kono cendol dawet. Sing kene ming cendol dawet. Cendol dawet seger. 500-an. Enggak pakai cawet. Anu enggak pakai. Ketan. Yo. Sembrono lunjeng. Lah kan pripun? Umume wong wedok iki nek ngunake sembrono lho sampean menika. Ha menika ya cantas tenan ha iki malah ngunekke wong kok malah sembrono lho sampean. Kula kan halus. Ya, mangga. Sa. Sesuk bengi kowe rasa jarikan. Pripun, Pak? Nganggo training wae. Ajarikmu jebol nek carane ngono kuwi. Jebol. Ora, sesuk dikumbahi nang kali. Nggih. Ora melu lho, kok nginjen. Heh? Ora melu nek aku umpah-umpah. Aku medun sik nang kali ndelik sik. Iya. Ndelik terus kowe do umpah-umpah tak colongi. Heeh. Iki sapa iki ana gambare kupu-kupu. Dicolong terus dinggo. Ayo. Matur suwun. Di Ngapura ya Mbak Ria, Mbak Tika nek polahe anak buahku siji kae jan ya wis ora kaya wong. Dimatke. Padake demet. Apa? Padake demet ya wong kok. Demet ki apa demet? Demet medi-medi. Apa? Medi-medi. Memedi kok medi-medi. Medi. Padake demet. Rumangsa kok kata-katane nyenter tur seru tur kleru. Ayo. Eleke nang ngono ya maaf. Pedake demit. Ya. Ayo nak engko sing ngurung diaturake nggon gara-gara ya ngger nyuwun pangapura ya. Slamet to, Reng. Pangestumu apik, Tru. Bagong slamet. Slamet pangestumu apik. Gegeri kok ting cloreng bar kerokan. Wo. Soangin. Kowe kok iso masuk angin terus saiki masuk angin ki gampang terus. Ha iya, waton gelem ngombe obat. Ha iya. Ana cara mbiyen ngono obat ki nek masuk angin ngrekoso e. Dileki wong tuane, piye? Kurang isis apa jendelane dibuka ya. Gendenge dibuka pun men ketrocoan. Ora ngono dokter kok. Ha iya. Muntah-muntah malah piye butuh maem nanas heeh. Ayo ming diturantareni ngono ku ya, Gong. Ah iya. Iki sowan ning Petarangan. Petarangan. Kecamatan Kledung nek ora kleru, Tru. Ah iya. Ping 3 ade sowan mrene, ing kaping 2 sowan Pak Mas Timbul, ing kaping 3 iki dikersake warga saka Petarangan. Ah iya. Ya wis muga-muga lancar sakabeh ya, Tru. Iya. Ngomah apik to, Reng. Pangestumu apik, bojomu sehat. Anak-anak ayo kabeh sekolah kabeh. Tumrap aku bapakne bodho ora apa-apa, ning anake kudu goblok. Lho.
anu anake kudu pinter. Duwe derajat, duwe pangkat. Ha iya. Mula Tegal sawah tak doli ora masalah, terus sing penting anakku iso sekolah dhuwur. Heeh. Sing penting kok pentung. Ayo sing jeneng wong omong ra yo angkat pleset ta, Truk. Wong ora omong wis iso kepleset kok. Ha iya. Ya syukur. Sing barep saiki sing barep mlebu SMA. Lulus, Ding. Oh. Kuliah. Njukuk jalur hukum. Weh. Jurusan kok jalur. Mbok salah satu penerke to rek wong jeneng wis do lali kok ndadak tok penerke lho. Jurusan hukum. Ha iya. So nek lulus men dadi hakim garis. Hukum kok hakim garis. Ya saurane dadi jaksa. Wah, kata-katamu iku kuno. Dadi hakim. Ya, sing nomor 2 SMA kelas 3. Wo, sing nomor 3 SMA kelas 2. Lho. Sing nomor 4 SMA kelas 1. Sing nomor 5 SMP kelas 3. Ora kok sik kowe iki jane bojomu iki kucing apa to? Kucing dekel nocot kuwi sak brolan iki pira? 1. Lah kok lete setahun. Sekarang ya piye kaya Truk? Wah, aku ki karang mboe. Anggere karo bojoku nggorak ngono kuwi rasane kaya wah. Wis ora iso ngampah. Ha iya. Nganti anggere setahun meteng. Nanti bidane muni. Ngene ya reng sing jeneng program yang pemerintah ki wong ki urip kudu kabeh. Sing jeneng wong di anak akeh, rezekine akeh kuwi klerune. Nek bapane ki wong duwe anake akeh iso ngragati ra masalah. Ning kowe ki wong sekeng mangan sedina ping 3 sak ping pindho wae kurang. Anake pirang-pirang. Pira to rek? 16. Lho. 16 itu. Mati 1 17 wingi kudune. Sing endi? Sing ragil bayi. Lah kena ngopo? Cemplung kolah. Ana bayi kok anake mati kecemplung kolah iki lho. Tak gendong ngrucut kaya blung ngono arep tak tututi mongko jero kolahe ya. Wah, wis dilaka, Truk. Ya wis ben dikelaske. Nganggo kabeh bojone kon pasang terminal. Men semplok apa piye? Kuwi lho sing dienggo kabeh iki lho, spiral. Spiral. Iya. Nek ora kuwi ya pasang nganggo obat. Wah, Mbak Yumo ki pancen wong trader. Wis takon ning puskesmas tuku obat kabeh, urung sida tumbe, dokok meja, lali totoli pitik. Wis Mbak Yumo meteng pitike do ora ngendrok. Wah, iya kuwi trader kaya ngono kuwi. Ning saiki wis kabeh to, wis. Nganggo kabeh apa? Sarung. Sowan Pak Dokter. Pak Dokter bojo kula mboten iso kabeh. Nek spiral kuru ra doyan mangan. Suntik mangane akeh njebluk awake aku ora seneng karo wong lemu. Terus sidane aku sing kon kabeh. Pak gareng mawon kabeh. Oh saged no? Saged. Acarane ngagem sarung. Siap. Tanpa pamit Pak Dokter bali aku njujuk toko sarung. Tuku sarung cah gajah berdiri. Sing ngono iki gajah duduk. Aku iki kesel duduk ya berdiri barang kok ya, Truk. Oh iya. Tuku sarung cah gajah berdiri loro. Tak nggo turu bojoku meteng meneh. Doktere tak parani, "Dokter sampean lulusan fakultas kedokteran apa dokter gadungan? Jare kon nganggo sarung kok kula turu bojo kula kok meteng melih." Doktere, "Sarunge kaya ngapa?" "Kaya ngeten." "Oh, goblok. Kaya ngeten iki kaya apa? Kaya plembungane lho, Truk." Nek kaya ngene iki masang teng pundi? Terus doktere dilebokke nggon jempol, blung teng mriki niki. Oke, tuku 4. Jempol tangan tak nggoni, jempol sikil tak nggoni kabeh. Terus turu bojoku meteng meneh. Tahu lawange dokter dobrak bres. Lawang jepat doktere kaget. Wah, ambegane ngono kae. Keweden to karo aku? Kok iso kaya ngeten padahal kula pasang jempol kok bojo kula meteng melih. Walah Pak Gareng, godho kok dienggo dhewe. Limasan niku teng mriki niki, teng pundi? Neng buka gambar doktere, teng mriki niki. Wow.
Oh, paham aku. Oh, dong. Saiki tak nggo terus. Neng sawah ya tak nggo. Nang pasar ya tak nggo. Wae mlaku-mlaku barang tak nggo kok terus. Iya, aman pisan wis ora kena gangguan apa-apa bojoku wis beres, sukses. Ha iya. So ya wis kebacut 16 jeneng. Wah, akeh tenan, Truk. Sing lanang 11 kok. Oh, arep tak dadekke bal-balan sesuk. Heeh. Persatuan Sepak Bola PSNL. Lho. Apa kuwi? PSNL, Persatuan Sepak Bola Nolo Gareng. Oh. Personel. Anak Nolo Gareng. Lah Bagong piye Gong kahanane Gong? Aku mau omahku. Omahmu. Apik. Oh ya syukur. Ora tahun nang omahku sing anyar ta, Tru? Urung. Lho, apa ya sapa? Cah cukup e. Weh. Ya syukur. Ngendi? Akae nggon aku kae perawatan ngarep omah kae ngulon. Nang kono engko takon daleme Mas Bagong. Weh, kok ora ketok ana omah anyar. Pancen tak sengaja aja ketok anyar. Ndak kaya wong sugih. Weh. Konstruksine ampuh to. Ya syukur. Gendenge ora gendeng biasa. Gendeng apa? Aspal. Lho. Gendeng kok aspal. Ah, ora trocoh. Ora kaya gendeng biasa iki sing klebon kremun. Kremun ki banyu cilik-cilik kae nek nggon aku tanpa klebon kremun. Usuke wae baja, sekrupe gedhi-gedhi. Ora kuwi jane omahmu ngendi ta kowe? Ngisor jembatan. Aku ngisor jembatane kok tok peng-pengke ora. Ning tak nahi tulisane daleme Mas Bagong. Edan iki. Anakmu to kaya ngendi ya? Ya kaya kono. Anakmu pira to? 3. Oh. Sing mbarep lanang. Lulus SMA iki cita-citane dadi polwan. Lho. Sik. Anakmu lanang apa wedok? Lanang. Wis lulus SMA, cita-citane dadi polwan. Kuwi iki polwan iki ngerti artine ora? Polwane apa to? Polisi wanita. Wah, kok keplakane kok. Aku dadi bapakne diapusi tiwas aku wingi njukuk. Apa sih? Formulir nang kepolisian kok tak tulis cita-cita menjadi polwan. Mula ora dipanggil-panggil. Dianggep wong pekok anakmu ki wong lanang kok nganggo polwan ora. Heeh, iki wis mlebu kuliah wae sidane terus. Oh iya, njukuk apa? Ya sing ana nang sekolahan apa dijukuki kabeh lho anakku. Komputer ya dijukuk. Papan tulis ya go bali. Mula saiki nanti? Saiki nang penjara. Oh edan ora. Wong jenenge ayo kowe bingung anak karang wong goblok e. Lha kowe tak lebokke kuliah wis kowe njukuk sak karepmu. Njukuk jurusan apa sak karepmu, njupuk apa sak karepmu. Njok mulih kok njono komputer papan tulis penghapus. Gon njupuki komputer ayo jukuk polisi saiki. Ya wis, sing nomor 2 wedok. Kelas pira? 2 SMA. Iki anak sing iso mikul dhuwur mendem jelur wong tua terus. Mergane iso meteng anakku. Lho. Kose kelas 2 SMA kok meteng ki? Ha ya kowe piye? Wong wedok iki gegadangane apa? Ada ben iso nyambung sejarahe wong tua. Anakku iso meteng ora gleleng. Lah sing lanang, lho ora ono. Lho. Ora ono kok gleleng. Aku sing marai aku susah. Mula ta bocah dielekke ora sak penake dhewe, Gong. Bocah saiki pancen sekolahke adoh-adoh karo wong tuwa, kon kos, kon kontrak. Bapakne mbone ketayalan golek duit, bocah-bocah nang kono do pergaulan bebas. Ora ngerti-ngerti wis teko-teko njaluk dipitoni ora ta ya. Ora mumet wong tuwa. Mula aku mangkel nek karo wong yang-yangan urung umur wis do yang-yangan. Heeh. Mangkelake marai pergaulan bebas ki nyemelangi. Winginane ana wong tak unek-unek kok, Truk. Mergane aku ora lagi ngopek wit pelem. Oh, ngopek pelem ning dhuwur. Heeh. Aku ana wong ngeyup nang isore, wong loro boncengan lanang wedok isih cilik-cilik kae. Ngik. Aku nang dhuwur tak matke. Cah iki do ngopo? Sing wedok nangis. Muni piye? Aku wis telat 3 sasi lho, Mas. Sing lanang muni tenang, Dik, kita serahkan yang di atas. Mongko aku pas nang dhuwur aku medhun tak unek-unekke. Aku ora ngopo-ngopo arep dipasrahi bayi. Goblok. Aku ya ta.
Serahkan yang di atas ki serahkan pada Tuhan. Ora kok karo kowe. Ayo kaget aku kok ya. Mak tratap aku. Ora ngapa-ngapa serahkan yang di atas aku pas ning dhuwure. Caedan lah. Ayo Truk sambil tembangan iki pamundutan sore mau isih akeh banget sing urung iso diaturake marang ngersane para lenggah Truk. Yo diaturake. Yo ning yo dicaosi sing nyemek-nyemek. Yo bakmi yo udu. Langgam utawa gending utawa apa? Ya. Sing kepareng ngaturake. Aku tak kangen. Aku kok kangen, ora kok aku tak kangen, tak ki arep kok ki wis. Goblok. Aku kok kangen karo Sinombari Jata ya terus. Wah, kuwi arep tembang kuno ning penake ra jamak-jamak. Penak Sinombari Jata tenan ora ndek bojo. Ndek hubungane apa karo Sinombari Jata? Antil mencelat ora. Wajar. Sing nyekar sapa reng? Mbak Ayu Purwalestari, engko gironge sing ngrampak. Ya. Gironge Ayu Katno karo Ayu Igel. Neno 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 nendo yen lanang seniman. Enak. Sing wadon seniwati kayane mumpluk. Mumpluk kok mumpluk. Mlumpuk. Ayo sing putri sinden sing kakung Pira Pradangga utawa penabuh. Wah, ya wis kayane mlumpuk. Anane akeh. Ning gawa saka panggung. Ya isa-isane ora. Monggo. Monggo Mbak Ayu dipun aturaken Sinombari Jata. Katur kagem para lenggah, para sepuh sing kepareng lenggah bengi iki terus. Ya. Gita Jiman jiwat jiman sing madon seliwati mayane piye Sinombari Jata penake kaya ngene. Janji sabar, aja deket susu, sawahe jembar-jembar, susune lemu-lemu. Parine. Waduh. Maaf ya, Truk. Ora apa-apa. Soale kan bayang aku kuwi terus ya, Truk. Ayo. Sepur dilumpati ajur mumur ditekati mumur ditekati eling-eling marang Gusti kang peparing. Nek jaman biyen girongan eling markada ijo mlebu jaring. Saiki modern. Elinga marang Gusti sing peparing. Ya. Contone apa? Wayang ki lho dijejer-jejer ngene iki. Lho, monggo sing nglakoke wayang ki sapa? Dalang. Ora kok perkara aku ngembake aku ki Gusti ora. Ning wayang ki sing nglakoke dalang. Menungso sing nglakoke sing gawe urip. Nek cedhak karo sing gawe urip ora bakal dienggo dolanan wong. Ning nek adoh karo sing gawe urip bakal diobat-abitke kahanan.
kaya wayang ki ya reng. Iya, nek cedak dalange ora wani nggo dolanan nek buta kono kae mesti anggere ana bocah cilik nyedak terus di Iya. Silapati apa? Filosofi. Radong aku. Judeg aku nek gagas kowe gong nek omong karepe iki kaya modern ning ora jelas. Ya. Sultan diam. Sing ngendang bengi iki jan tangane apik tenan. Pak Rebo jan leleng tenan iki. Dijenenge ra mantri to. Oh ganti wae ora ngerti kok. Pak Rebo laire dina Kemis. Nek Setu dolan nang pasar Senen. Suragadha. Gendere rusak lho nanti. Lajen iningan ora. Ya wis ben, mangga. Bangun negarane tak gentung tung tak tendange ngapain kok wong nganggo dindek tak gentung tung anggapmu pangkur ha. Tung tak gentung nyentuh nandono ngono. Tuwa iki nek dinggo. Plathok sisan. Aja kok kejem ora. Ora gendenge kok aleman. Oh iya. Oh sinom kok kanthi digentung tungdet. Ayo jarae Pak Rebo ya manut. Ya, dek ya tak gentung ndut. Ayo dintekke enak ya bablasen adan ngono kono so jaso arso cemepet pepet hop tenan jeneng Cinompari Jotho iki bapakku biyen tekan sprene kok ya enak. Ora ket bapakmu tok. Kesimbah-simbah biyen. Iya. Kowe dunekke ya apik, ora dunekke ya apik. Sinom kuwi jan luar biasa kok. Mula akeh sing putrane jenenge Sinom. Ah iya. Mergo pancen ya penak tenan ya reng. Penak tenan siji Sinom, loro luar kambang, telu kutut manggung, papat jineman klambi lurik, 5 jineman long dress. Jenengan long dress. Ayo sing dikok itu long dress.
Ya, gentenan iki saiki ana sing kepareng ngaturake sore mau urung diaturake. Ana sing nyuwun Sri Uning mawibawa, terus gelang kalong, kalung. Gelang kalong selendang sutra kuning. Ya, karo podang kuning. Ya, diaturake. Kepareng ngaturake panjenengane Mbak Ria. Jenaka. Sapa kuwi? Iska. Mbak Ria. Ayo jumeneng, Mbak. Mangga. Penonton isih akeh kebak. Tekan ngisor kono lho, Tru. Ha iya. Tekan ngisor kono nonton apa? Ketutupan layar kok. Tak kone milih, tak suwun sepuluh milih gelang kalong, Sri Uning, selendang sutra kuning, utawa podang kuning. Apa Mbak? Sri Uning mau. Sri Uning. Sri Uning mustika ketuban. Tuban kok ketuban. Ayo. Bawa niki? Nek? Bawa. Nggih. Oh ya. Kok langsungan. Jenengane cok kaya ngono. Truk. Bene. Bene. Ayo. Pengeses iki. Sinebut masa apa? Nggih mboten ngoten to. Niki nganu kok persepsi saya kok. Jadi menurut pendapat saya itu perempuan itu kalau bicaranya itu mengeluarkan ngesesan dulu. Ngesesan ya apa? Anu lho kata-kata cuma ngono kuwi berarti itu perempuan yang ramah. Ah iya. Perempuan yang tidak ramah itu tanpa ngeses langsung ter. Ayo. Kuwi jenenge wong wedok sing keparat. Kuwi Elisa cengengesan ku bareng ndeke keparat. Ayo bener. Angger tiba es mesti steki apik. Sri Uning Mos. Ketara ta. Bojoku kae ya sok ngono ning galake tetepan. Apa? Heeh. Tak rungokke. Ning tetep galak. Pas ngomong apa pas ngopo? Pas ning kamar mandi. Dengkulmu mlocot. Tendang sih. Apa kok saiki usume ditendang ta? Ya wis men. Putra Kanjeng Sira. Ora ana esi kok putra. Itu kok prongkolan. Apa, Gong? Lajeng. Lajeng dasmu. Antek. Lawe kok. Ora ngerti cakepane kok. Dadi salahke. Ya. Tak merangkang bajana gara. Bebener bebelo. Bebelo Wiratmaya Tan Wurung Sri Uning Gundul. Wah, gugur to. Tak kira Sri Uning cukur. Terus dadine pripun iki? Ayo wong kula niki mbedhek cakepan kok ya. Tan Wurung Sri Uning Gundul. Elik no Pak terus. Gundul terus. Ya diwangun.
Lah anggere dijungkati rak. Lho. Dadi kusumaning dadi kusumaning bangsa. Dong apa ya kaya? Padha cukur kok. Niki do mbayangke. Ada cengengesan. Ya wis ben ra. Neno. Bener. Srioning Mustika Tuban. Sias pripun? Nah, niku Mbak. Niku lho kok gagas wong telu niku lho do cerita. Ameng krungu srioning gundule kok kemekelen.
Lah kuntai. Gas. Sembah nuwun tanpa pepindhan saka Gembak Ria Pamungkas. Jenenge kaya gedung apa? Gedung Pamungkas. Ha iya, mbok menawa laire ning ngarep gedung Pamungkas ngawur. Mbak Ria, heeh. Iki isih ana pirang-pirang lagu, ora usah kuwatir, Gong. Iki bengi wayangan tidak terbatas waktu. Begitu? Iya. Aku sulit. Aku suka kok aku sulit. Oh jenenge aku suka kok aku sulit. Kleru le omong. Ayo ganti Tika. Tik ayo. Ora dikrukup awake kaya ngono kuwi. Ayo wong mbok menawa masuk angin. Masuk angin kok gegermu tok gedhug-gedhug dhewe. Tak dengkule iya dhewe. Biar didengkul ora. Rasa kuwatir bojomu isih nunggone. Kaya apa sing gampang? Persis. Niku ya mboten. Persis lho tenan asli mirip. Ya mung putih bojomu, putih iki kuning. Lenggo kacamata niku ya. Ayo padha lenggo kacamata. Engko gek kangsenan terus sing gampang kowe kono masuk angin kuwi masuk angin. Ya ora. Ayo jumeneng Tik. Heeh. Ah, ora. Oh anggere sinden kon madhek kok plerak-plerak ora. Ah. Lah kok apa-apa digawa. Mulane kemulan ki rasa ditalekke ngopo-ngopo. Ben ra mlayu kok nggih taleni barang. Piye? Taleni barang ben ra mlayu. Ah iya. Ngono aku ora tak taleni ra tau mlayu kok. Ah iya. Ayo, ki ana Slendrang Sutra Kuning, Gelang Kalung, Ngilya. Iya, ora tak batesi. Sriuning wis diaturke Mbak Ria. Ya. Selendang Sutra Kuning, Gelang Kalung apa? Podang kuning. Ya. Manut kowe terserah. Yo. Piye malah gedalap? Gelang kalung ke mawon. Gelang Kalung. Gelang Kalung mungkin neno. Ya. Nganggo bawa apa bawa? Sing tok keslendro. Ha. Sing kowe iso. Bapak bocong nganggo kalung. Ora nganggo gelang ngono, guys. Ayo warna-warna kaya. Nggih bawane sak-sake nggih. Ya, ora sak-sake nganggo lagu kok ming sak-sake. Engko ming terus ming bawa. Mangga. Mamanise marah hati. Daleme ngendi, Gong? Hah? Daleme ngendi? Bedono ya ngenamu ya? Nggih, Ah. Jambu. Oh. nggih caketipun kok jambet Jambu kok jambet ora. Wow. Anggere esuk kok kupinge semper. Pinggih selen. Buah ki aja dibasake. Oh. Ha iya, jambu ya jambu kok jambet. Rambutan ya rambetet ngono. Heeh. Nek dureng Nek duret ngono ya ora wangun kok ya. Jambu anu buah kutha ya aja dibasake. Kadang kala sok nang Yogyakarta ajeng teng Wonosari dadi Wonosantun. Ha iya. Ajeng teng Imogiri dadi Imogintun. Ha iya. Petarangun. Petarangan dadi Petarangun. Ayo Srawangun ya, Gong. Heeh. Ya.
Gandes luas. Gandes luas. Gandes apa gendes? Pripun? Gandes apa gendes? Bendes. Oh, bendes. Merak ati. Telapakane. Napa telapakane? Pacakane kok telapakane. Bagong iki aja sok rungokke Bagong-Bagong nek cakepane ngawur. Ora apa-apa. Karang ya nek adem meniki iki late sok kaku. Arep muni tratapan dadi trap-trapan. Dadi rina wong iki munggah undak-undakan. Terus sok kaku nek adem-adem meneh late. Nggih, leres. Oh, Bagong. Montang manting Tanje kang masira duh wong bagus bisa gampang bisa gampang temet ambek sesek itu ya gelang kalong waduh gelang kalong mungking ayo mangga ya mboten gelang karet hah mboten gelang karet wah sampean ki senengane ngono kuwi lho pripun ya gelang kalong ya ora gelang karet kok bundel tenan kowe monggo gelang kalong isi tak
Terima kasih Mbak Tika Maharan. Apa? Lah, Tika sapa jenengmu? Tika tok. Hah? Tika tok. Ukurane pira? Berarti 36. Waduh. Gedhe iki. Heeh. Tika tok. Jane jenenge Tika tok. Maksude Tika tok ki ora nganggo teruse. Tika tok ngono. Kula dikatoki. Ah iya. Ya. Kari anu gong podang kuning. Nah iki nek dadi unake ndak 78. Heeh. 78. Ah iya. Sing keparengi karo sapa podang kuning? Mbak Cita, ndak mung guyu terus ket mau kok. Heeh. Mbak Tika buaji keri. Ayo. Diaturake monggo. Podang kuning bawane kae apa jenenge sing aku duwe ngono apa? Apa aku gumun. Ana mano kok mung semono ngono. Ayo nyatete sing aku cakepane sing biyen kae lho. Heeh. Apik kae. Iya. Iya. Aku bingung. Oh, bingung. Bingung. Aku bingung. Purworejo ngaten. Nggih, Purworejo ki dadi aku bengong. Piring dadi piring. Piring. Siren. Heeh. Siren ki leren ki siren. Yo aku bengong. Ora mano temumpang piring. Kepeseng. Ya. Saben dina mikir Gaung. Pun nyanding, Pak, mboten usah dipikir. Oh, wis. Lho, kok nyanding piye maksude kok iki ora sembrono? Maksude pun dadi bojone. Ah iya kaya. Saben dina mikir gaung. Rambutnya disemir. Mikir manuk podang. Manuk podang kok dipikir, Cit, entek kepikiran. Agawe gregeting hati. Oh, manuk podang kuwi gawe gregeting ati. Karang ocahe iki sakmene 78. Ngono. Podang ki ocahe 78. Wo, nek pitik ki sok ngelokke sing di omah, sing duwe pitik. Anggere sing duwe pitik liwat mesti pitike pekok. Pekok. Padha karo kalkun ya ngrungonekke sing di omah, anggere sing di omah liwat koclok. Kuwi kluk ngono kok koclok. Padha ngewu manuk gemak arisan di omah ra ndidit terus ra kecret. Ra kecret ki ra ndidit. Ah iya. Heeh ya. Heeh ngingu paling rekoso. Ngingu ya nek cara aku ya manuk emprit. Weh, manuk emprit ya sok ngece. Lho, kok iso? Wah, aku ki sak tau DC nguyuh nang ngisor wit ngono dhuwur ana manuk emprit ngono. Emprite muni cilik. Ngono. Aku muni iki urung. Kaya mesti tok sauri wong manuk tok sauri. Sing paling apik iki manuk ancel galeng. Wah. Eneng po. Oh, iku turut sawah ana. Nek cara kutha jenenge gemak alasan, gemak apa gemak kebon jenenge ancel galeng. Anggere metu ancel galeng. Heeh. Nek ngoceh piye?
Kuwi manuk kedasih, goblok, ora iso mbedake manuk. Oh, ala. Nek mentok iki nyeluk Pak Dene. Muni piye? Siwa. Ya terus, Cit, ndak malah ngadeg ning kono ngejejer. Ayo Siwa. Nora mendo tak pikatku lutip bendo. Ora mendo dipikat nganggo pulute bendo. Esuk awan neng omah radoyan mangan kesurupan. Kuwi nek ora apal cakapane rasa sok menyet nembah. Nggoleki sing tak angan. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora krasa.
Mbak Cita? Ya. Wis diaturake komplit pamundutan-pamundutan saka sing ngersake lelagon-lelagon gong. Heeh. Tur dasare iki wis setengah papat. Masa? Wis. Tenane? Wis. Waduh, iki nek yo wis bubar itu. Ah iya. Nek kene lagi bar gara-gara. Ya ora apa-apa ya. Kesaguhan iki tetep ditetepi kewajiban. Heeh. Aja padha kaget. Ya iya. Tak seneng-senengke lek kumayang bengi iki. Ha iya sakarepmu. Tutuk-tutuke gong. Aku arep ngelucu terus. Ya. Arep ora ana wong arep ngelucu terus aku. Heeh. Manekat aku pokoke. Ya. Ning nganti do dirasani kanca-kanca. Ah biasa. Ha iya. Ya sowan yo ning negara Ngamarta lho. Adi dadi seksine Ndara Garukaca ling munjuk atur ngersane para punden-punden Pandhawa. Ayo disowani ya. Sangu gending apa, Gong? Sing kepenak. Rire sarta palwa nuteng rano